resmi kula Pamela Devita Santiani saka kelas 12 OTKP setunggal nomor absen sedasa. Kula teng mriki badhe mbetahaken tembang maca pat kinanti laras lendo patet 6. Tembung kinanti kaanggit saka tembang kanthi yaiku werdine tuntunan. Dadi kinanti yaiku nalikane bocah tesih cilik kudu diganti agama, diganti akhlak. Watake tembang kinanti yaiku anuladan lan welas asih. Paugerane tembang kinanti anduweni gatra 6, guru lagune U I A I A I lan guru wilangane 8 8 8 8 8 8. Sugeng midhangetaken. Cekap semanten atur kula kangge sedaya pamirsa bilih menawi wonten kelepatan kula nuwun agungin pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.